tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngebarengake gamelan Lokananta digawa ning jagat. Maka sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulun. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke junggangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka kok neraka. Wet. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kok ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wuta sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuta, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamer. Pamampan entuk mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos pengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye?